ya anu kowe engke. Oh, Lah, nang kene ae. Heeh. Oh, ya. Kowe ngali ya, Nduk? Napa? Engko mutek. Ora. Kene gerong. Kene gerong. Gampang. Jos. Angel yo wis. Jos. Kalau kon genemi nek sanu. Yo, jos. Jangane lotho kan genem ya, Dek. Ada wong apa? Mbak, wis. Lah aku lek sama anakne. Piye kenapa? Wis manggale sapa? Anu Mas Beni. Oh, Mas Dedi jalo. Iya. Oke, sip. Bareng Mas jalo.